Oh yo, ada Mbah Dukun sedang ngobati pasiennya. Konon katanya karena sakitnya diguna-guna, mulut Mbah Dukun kumat kamit sambil membaca mantra. Akhirnya Dukun minta air, lalu pasien disembur. Disembur. Kowe awakmu gentenan ngono. Ya sik tak genahno sing genah ya apa ya. Wasno yo, rungokno. Ada Mbah Dukun sedang ngobati pasiennya. Loh ya bener yo. Konon katanya karena sakitnya diguna-guna, komat kamit mulut Mbah Dukun baca mantra sambil minum air lalu pasien disembur. Jerut. Apa ya? Kon gendeng. Apa? Iki mangke kae contoh kon baleni. Loh, lah jare kok nyembur. Wah, aku. Ayo, awakmu. Aku sing njaluk tombo. Aku dukune. Heeh. Wales. Walesen. Tahu sih. Wales. Ada Mbah Dukun sedang ngobatin pasiennya. Konon katanya sakit karena diguna-guna. Sambil komat kamit Mbah Dukun baca mantra. Mang ya apa rek lali ya. Oh, apa sih rek emang lali. Lalu pasien ya apa sih rek lali aku nyanyi apa ini. Kamu pasien gendeng. Apa? Ayo yang diomong ya kelek kendak aku. Lali aku ya apa ya Mas? Ngene lho. Iya. Ada Mbah Dukun sedang ngobati pasiennya. Konon katanya sakitnya karena diguna-guna. Sambil komat kamit mulut Mbah Dukun baca mantra, lalu minum air segelas, lalu pasien disembur bros ngono iku lho. Oh. Eling ya. Lalu pasien disembur bros. Iya. Iya ya. Ada Mbah Dukun sedang ngobatin pasiennya. Konon katanya sakit karena diguna-guna. Sambil komat kamit mulut Mbah Dukun baca mantra. Lali ya. Lalu pasien di apa mang dikapakno mang lah. Pasien dikapakno cendang waras ya. Pasien ya dilek dhewe goblok. Oh, wong gendeng. Aku wis klomo kate disaur kok kon wis suwe. Karepmu males. Lah jane kan ate tak apusi. Klomo kabeh urung sikatan nyemprot. Ya bapakno cek kapok. Oh, wong kok bingung kaya ngene. Awakku klomo kate males ora gelem. Heeh. Kon pirang-pirang dina delok lek tanggapanmu laris. 5 dina ngedur. Lah tibake kon ora adus belas. Wah gendeng. Lah mang ngomong aku lho 5 dina enggak adus ya. Saiki tak adusi sik kabeh. Ah, ya disyukuri. Iya, pancen awake dhewe biji waseni. Iya ta. Iki lho apa iki? Bur, kon iki lho Gak keren gak apa. moro-moro mati tak moro-moro. Piyuh. Lah kok mati ora kondo-kondo to? Piyuh gak kok gawa nang ngene bapak ta? Ora, Gak kok Kon gawa nang ngene panggung. tak konang dukun ora tanggung. Ora tanggung. Ora rek. Gawa nang ngene Pak Yai. Ora gelem wong dari gak ngerti. Gak ngerti. Sing loro iku mbokmu ta? Sing mati. Kok iso arek dipondong kaya ngono? Sing mati mbokmu ta? Waduh tanggone kebacut. Lah kok iso ora ndek kemanusiaan sampai arek kaya malah digotong. gawa-gawa dhewe. Lah iya rek. Sing mati mbokmu ta? Lah sapa? Kamu ta? Ora to. Anakmu.
Lho lah sapa? Nek kepindho kantor, aku gak mentolong. Lho. Iki ta. Lawas iku ndak tak kepate notis. Oh, gedeng drama ora karepku ini lho. Heeh. Golek duwe sing gampang karepku. Oh. Dodol sabu-sabu ya dicekel diopong. Ora oleh ku larangane negara kok. Total ekstasi ya dieksklusi mati. Iya ta dibedil. Lah karepku nek ana sing lain kan yo meso arek oleh 1000 2000. Dodolo anu akeh. Aku tuku loro. Aja akeh-akeh. Kon awakmu kidungamu eneki akeh, aku tersungging. Waduh, akeh temenan. Tak omongi. Ojo ngomong akeh-akeh, saiki sendang biru pinggir kono lu gene akeh tak ngono. Lho lah iya saiki gunung-gunung. Biyen tak ngono. Aku sik jamane anyar entok kene. Dolen nang bolo-bolo iku disuguhi wedang kopi karo rokok. Lah saiki to nang pon omahe wong trun akeh gabung bayi. Akeh to. Lah lek ora lho. Wong nggenku ya ngono. Nggonku lak ana pegawai bank. Waduh si awan yo wis mulih. Terus? bareng teko omah ndateki senoto beji dikembu beji akeh. Oh, lek ngono aku salah siji korbane. Lah aku kok sing tuku akike iku. Lah iki Lah ngene iki piro? 200. 200. Lek iku gak sepiro ya. Heeh. Bareng sapa iki? Jenenge Ali, mara nang omah kula nuwun. Oh, Ali Cak ya Warsito. Heeh. Sampean napa tasik gadah? Lho, gadah napa aku yo ngono ta? Terus ya apa? Ndadakne kari-kari lah kok takon. Kula mbok nggih nedhi nganu oyote setigi kedik mawon. Damel napa? Damel akik. Lah iku ditawakno aku iku. Lah ya iku dibalik njaluk aku tak grajekno titik ngono lho ya didol. Tapi saiki gak kene sembrono. Saiki suatu contoh, jaman akeh. Akeh iku kan atos watu. Lah, lek akeh kuwi wis atos watu, iki wis timbul kata-kata sing jange iki kudu hati-hati. Iya. Lho jange iki ana lek peceklek wong mangan watu. Dicor. Wah, pancen lek sing atos mesine watu. Lek sing gembuk tahu. Ora ayo susune mbokmu. Awake lho, wangi akeh kok iki. Lah iki tak sisene Iya. Iki sampean kegojekan ndek kene sampe konangan. Oh, koyo Iki lho meneh karo Pridil wis jak bareng maneh. Jak meneh ayo melok aku. dijak nandi, Pak. Walah, tibake dijak nang ngene ngebruk. Terus Lah apa sih Dril? Meneh ayo melok aku campur sari jaran kepang ya ayo. Kabeh senian tak sengkuyung. Masih seni jaran kepang. oh, jadi tampek tambah mayar iku. Iya. Tak ngene iki lho meneh nang ngene kulone Pak Martak ya jaranan. Jaranan. selodong. Lah aku arang-arang to. Tapi aku lek kalap kowe bingung. Bingung apa? Bingung aku. Goleki apa iku? Sebab aku arepe golek mbok embel ora ana. Ora. Hanya mbok kowe gak ono. Kalap ate ngemput mbok embel. Mbok kowe gak ono. Ngenteni arek-arek sing toke. Wake ta? Oh, ya dinteni ae. Boleh teko ya dinteni ae wong padan. Nang pasar koplo. Lah iya. Sebab aku ora duwe koplo. Penak jadi suarane ya. Nyaris. Ya. Tol jahe nak jahe jatuh jadi kontol jare banyak doke bajul kari siji. Tol jahe nak jahe jatuh jadi kontol jare banyak doke bajul kari siji. Abang-abang ono wetan Ya terus. sing no kula Heeh. rupane ireng. Bener mari abang ini. Arek prawan Heeh. kok ora kotangan. Iya. Bareng tak delok dadak gandul ireng. Tol jahe nak jahe jatuh jahe di kontol jare glamdoke bajul kari siji. Tol jahe nak jahe jatuh jahe di kontol jare banyak bajul kari siji. Tuku klambi nang pasar klambi. Ya. Sebab aku ora duwe klambi. Tuku klambi nang pasar klambi. Bener. Sampai sing dodol ora klambian.
Tol jahe najai jatuh jahe di Kontol jare panyandoke bacul kari siji Tol jahe najai jatuh jahe di Kontol jare panyandoke bacul kari siji Aku ya tuku suwal nang pasar suwal Sebab aku dorong duwe suwal Tuku suwal nang pasar suwal Sampai sing dodol ora suwalan. Kok iso sing dodol ora suwalan lho. Hah? Ora oleh ngono iku. Ora oleh. Iku jenenge Parno. Lho lah ya. Ora. Lah iki ta sing gara-gara. Kok niku ya ngonten. Goblok. Aku lak ngene, tuku goblok nang pasar goblok. Nah. Bapakku orang duwe goblok. Tuku goblok nang pasar goblok. Sebab sing dodol ora kuplukan. Bener dia. Terus sampean Aku abang-abang. abang-abang terus sampean klambi. Tuh klambi. Heeh, suwal. Lah mari tekan dhuwur modon-modon lah suwal ta. Ayo. Tuku klambi nang pasar klambi. Sebab aku ora duwe klambi. Bener. Tuku klambi nang pasar klambi. Bareng aku nyawang pridel dadak ra duwe driji. Dari sapa? Tak cepelin dasmu kon kok. Sing sabar. Wasno iki lho tawane. Laweng lho. Kabeh jangkep yo. Iki jempol, tuding, telunjuk, jari manis, Kon driji. hitung Mas Sito. Ayo. Kon hitung. Setunggal kali 3 sekawan gangsal 5. Ngene. 1 2 3 4 5. Cakep 10 to. Cakep 10. Hitungan kamu dhewe dadal ayo. 1 2 3 4 5. 6 7 8 9 10. Lah 10 padha 10. Lelek tangan loro hitungeno. 1 2 3 4 5. 6 7 8 9 10. Iki 10. Masih wekku yo jangkep. Heeh ya, yo. Yo. Hitung Loro tangan loro. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. 10. Lah teku. Hitung enten. Mul. 1 2 3 4 5. Loro kene ya. 6 7 8 9 10. 10. Tangan loro. 10. Tangan loro. Ayo tangan loro. 10. Ora iso. Ora Awakmu 10. 10. Masih tek prekel ya 10. Ora iso. Lah gak percaya itu dhewe. Apa? 10. Ayo hitungan. Ayo. Yo. Yo. Ya iki barang tel wong. 1 2 3 4 5. Hup. Yo. Hei, gak wani ngitung. Ini aku. 1 2. Kau udah tutup, iki tutup driji, iki ngono jempolan. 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 Jajak dudingo. Ki wong to. Apa? Tak remeki nang dalan kon kok. Apa? Akeh wong ngisin-ngisine. Jatuh iku. Palero kabeh iki. Omeng karek sito. Ayo, waktune bengi. To, ngene lho. Tapi ora kena Lah yo. Wong iki ana kelebihan ya ana kekurangan. Contone cak Aku ya ora ngercolo to, Hah? sing penting sehat. Heeh, sing penting sehat. Masih drijine jangkep lek wonge jahat-jahat suwe-suwe ya stroke ya. Penak gak pretel to. Kayak pretel. Kok menawa tangane pretel menisan. Mulane cak gak ndari-ndari. Wong ngenteni lintang kemukus. Ya. Mulane masih ana gak gelem rabi sebab ngenteni gedene wedhus. Oh, iya. Apa wis sampe tadi gedene wedhus? Lah iya. Mulane gedene wedhus kate tak jol tek payune larang kok. Yo, terus tinggi rabi. Waduh rokoke tek kene sik. Ki apa? Rene. Iki taline apa? Taline karet. Karet tembung kirata basa. Tegese mekare lek digeret. Coba. Kurang ajar. Apa? Gendeng. Apa? Kon jenenge nang motoku iki. Kok iso karet? Jenenge ya ana permintaan iki ya wis dititipne meng nang ndi mang. Wong kene kesakmu akeh ya bingung goleki. Kok dulure akeh. Dulure akeh.
Gaya kacamata. Nah, kepethuk. Ah. Iku lho. Yang bertanda tangan di bawah ini Wah, kalau kan mau ya ora ono. oh keliru iki apa? Macane sing gak tepak iku. Halo. Yang bertanda tangan di atas ini Ono suara kan. Ono to. tulisan ini lho. Tak kira sing tanda tangan ana dhuwur. Para penonton yang hadir pada malam hari ini, inilah tiba saatnya dari grup lawak kami akan membacakan surat datangnya dari Anda kembali untuk saudara. Bila mana nanti ada kekeliruan, kami minta maaf yang sebesar-besarnya. Apa? Kepada yang terhormat peluak. Hei, pelawak. Lek aku pelawak, awakmu pelawak. Terus iki pelawak. Ndi Yono mong? Oh, lek Yono iku badut. Luwak. Lanangane mentok. Pelawak ludruk pantai budaya ya. Di Sendang Biru. Saya minta lagu-lagu atau gendeng-gendeng. Aku kecocok dah. Aduh. Nah. Aku ngicik tanda nek murid kok. Aduh. Lah. Saya aduh. Aku iki mangiceng tanda kok. Oh, kon. Pancene krinting Ngawur minta gending 1 gelang akik. Oh iki lho duduk lek gelang ya ora ana, lek akik sing akeh ya ali-ali akik. Gelang akik ya engko tandake kon ngerubah gelang akik ya. Heeh. Tak walik bisa. Kutut Manggung ya. Heeh. Terus iki Reok Ponorogo. Bener ono reoke pisan. Ngendi? Lah iki Iya. maksudnya yang tukang gawe reok. Harap dilayani dari saya yang punya hajat ya, dari Bapak Sayukjo Busri ya, sing kagungan Wis hajat. dipinangkan minta panyuwun pamundutane. Wah iki sing gede-gede. Heeh. Aku sing maca. Macanen. Nek gini ya. Oleh aku jelas. Mereka. Lah bener nek kono nek kene, nek kene ta. Ya. Ka oleh ngene. Yo. Mereka. Kene nek ngene. Terus maca ora? Ora. Wis tukang maca ngene. Bae ti maca. Macon. Amin ya piye. Niki ngomong. Lah kok bahasane kaya pecet-pecet. Ya. Minta lagu Kutha Blitar. Lek gak dilayani layak ya, lek gak dilayani tak cak peritil sampai entek lho. Oh, dibritili sampai entek. Apane sampe entek? Derijine sampai entek. Iya. Tak mulut kok. Cek kasih iso nyetir sepeda ne. Bojomu culek. Bojomu susuruken. Oh iya kene. Nek dintekno iki. Sing dadi wong. Sing militer tak kene panjake. Ya ngono sing Jawa. Lah aku ora trimo-trimo alami. Wedi sapa? Ana kere. Ana kere. Gendeng ngono wong kok jare kerek. Aku lali, Cak. Aku wong yo kerek. Mas Warsito, sadurunge aku ngirimno Aduh. Ono kerek. Aku kerek. Iki ana Pak permintaan. Akeh permintaane. Minta gelang akik. Engko ya dirubah jenenge akik aja gelang alit ya. Aja. Iya. Aja gelang kalung ya. Awake gawe Gelang akeh. akik. Awake ora gawe kepingin. Kutut Manggung ya. Dilayani Reok Ponorogo. Untuk yang pertama melayani permintaan dari rekan-rekan kami yang tidak
mau disebut namanya dengan gendingnya Kutha Blitar. Iki permintaan. Monggo dados
Penonton yang berbahagia, itu tadi lagu Kutha Blitar. Untuk lagu berikutnya, ikutilah dengan lagunya Bromo Indah. Oh, Gunung Semeru. Oh, Gunung Semeru, Mas. Kapan-kapan sing kagungan hajat nyuwun lelagon kutut panggung. Oh mantene nyuwun Tresna Waranggonya. Iku lho pesen sinden, Mas. Wis iki wis tau gawe ya. Wis ya. Calang sinden lho, calang sinden, Mas. Monggo Mas Bridil didamelaken calang sinden. No no na ne ne no no ne na no. Nuwun sewu Mbak badhe tumutaken monggo-monggo badhe taken napa ngriki daleme Pak Sekyo boten klintu nggih niki gobo kula kalarasan Mbak kula wonten perlu Ya ngono didobel ora perlu napa Mas kula wigatekake tanggal 7 bulan 9 napa sik suwe iku dadi lodang menapa badhe nyalang sinden campur sarian oh iya iya niki banjur minangka godhadangen kula trami kula mboten ngarani tanggal 7 sing penting mboten mlejani dipun papat napa mangkat piyambak kula sagah kula namung sumara mboten mapak sing penting kula mangkat pangapunten jam 12 kula mandhap
Biar jenenge sik dintul-tulno suarane. Niki nggih khusus kanggo kemanten putri payunanipun niku. Napa mang jalukane ya to? Iya, dikanthi calang sinden padha ae. Iki niki dulure nggih. Niki wonten pamundutan malih ingkang dipun suwun jarene njaluk kutut manggung. Iki adikku jare kepingin dirapi tukang panjak sing wil-wil ku apa sih Pak Yon? Oh iku ngono tukang siter iku nduk aku. Seneng. Iki kutute ora watek manggung iki. Kau le. Lah enggak patek gelem manggung. Ora gelem. Alah wong mau ambengi ya ngono, mau ambengi nek wayangan ngono takon kutut manggung jarene, "Mas, kututku ora manggung." Ayo yang iki yang po mari sayang kabruk topo. Lah iya. Iki mbok weki biyen. Heeh. Iki ayo swara saiki panjenengan saiki ya wis sesepuh, dadi ya wis sak tetahe sing penting ayo titik-titik dilayani panyuwunane ingkang kagungan hajat utawa ingkang mengkugati. Heeh. Lek gak enak ku ya tambah uyah ngono lho wis. Ya. Sing ngerek selambu sampai keturun. Walah, banter men penak ngono kok. Apal kok Bapak Yan. Rambut cocok putih-putih rambut. Alah wong isore wit kelampuk kok ora putih. Enak suarane kaya apa? Tapi sayang Apa? Mau anuke Pak Parno lho cuwilik. Goblok. Anu Mang jarene pesen manuke Pak Parno mek cilik. Oh, kurang ajar. Apa iki lho. Oh, manuk perenjak ta. Kurang ajar. Ora katakong kong kong ora katakong kong kong ora katakong kong monggo Ben playon ambekane cek ora rodok dawa. Monggo. Monggo. Jempol monggo lah iya ta. Hup. Dangat berat. Aki dikek kene saiki.
Dadapan tiba ya sake manuk potut. Ono ya. Aku ya ngingu kok, Cak. Ngingu. Melok Cak ya. Ya, wedi karo Pak Imam. Pramitra kang nulya ya Waget aku. Kutat mangko Nyos. apa Cak? Iki wae sapa ngono? Kayak Cak karo Parsito nya. Lah mutek Kang Parno. Omben ono. Sadetak tangane ikan belingulang apa saben Jamas Marso Bapak Nedoli. Lokaeku tute manggung Asik. Mano engko Matur suwun.
Nggih menika kala wau lelagon kutut manggung mugi-mugi dumateng Bapak ingkang kagungan hajat ngresepaken dhateng pengalih panjenengan. Pramila lelagon ingkang terakhir kandheng wedalipun sampun dalu critanipun menika mangke sangat panjang. Lagon kagem penutup lelagone napa? Gubuk Gubuk Asmara. Monggo Ya, dados iki lagu penutupe Gubuk Asmara. Monggo. Liwat aku kelingan gubuk kae biyen tak goleren ing cagak kebak tulisan warna abang tandai seprawan senengi gubuk asmara biyen ate tak nggo aku tresno tanpa bantal tanpa bosok bata-bata nandang asmara gubuk kae nyimpen wati nganti dosa ora bakal lali gubuk kae kebak trita tengah wengi nganti kaketrima sedatan sajroning ati tetep luntur saya merati aku kowe dadi garwa marga lara ing gubuk asmara Dangdut Mas. liwat aku kelingan gubuk kae biyen tak goleren ing cagak kebak tulisan warna abang tandha isih prawan jenenge gubuk asmara piye dadi gubuk asmara bareng Dik bareng. Terima kasih. Matur suwun. Iya. Kulaturaken dumateng para bapak so ibu ingkang kersa maringi arupises Ses. utawa rokok. Iya. Panjenengan maringi rokok kok ateges ngawontenaken suatu penghinaan boten nanging ngawontenaken tali persaudaraan panjenengan sami kalian keluarga besar Ludruk Pantai Budaya. Bener. Cak Yono Apa, Cak? bareng Mbak Yuranggena. Loh. Helin kok ora genah ya apa sih? Aku urung jenenge lak enggak genah. Alah. Ngono. Mbak Yu Heli. Ya, terus? Ya, karo
Iki ning Erni. ning Tukiman. Loh, Sapa? wong wedok kok sujud. Sapa? Ki awake dhewe lek nglayani lagu-lagu bik menawa ana keluputane awake dhewe wajib njaluk sepura. Iya. Sing penting awake dhewe acara lawak ayo nyuwun undur diri. Lah, ojo lali kita tidak lupa mengucapkan sekali merdeka tetap merdeka.